Dul. Dul. Pak Gundul, kepiye Gong? Kepiye Gong? Aku pangling Dul. Pangling piye? Nek pacan ngene Dul. Kowe iki ya ketok ya ganteng. Tapi nan, ganteng aku lho Dul. Bocah kok sembrono. Bagong, dalem kok goreng. Iki mau awakmu nanti to Gong. Wis ngene lho Kang Gareng. Aku iki mau ya keliling. Aku ya kepengin memeriahkan kemerdekaan Republik Indonesia iki kapti sing banget senenge. Aku yo iki mau luruh bendera Kang Gareng arep tak pasang tapi nan anu kok Kang Gareng kehabisan kok. Gong bakong piye Dul, kabeh iku ya kudune diloloni Gong. Kok iku kok telat ngono iku kepiye? Yo pancene ngene Dul yo, aku iki mau kan tangi turu. Ya mesti ku kakan turu. Sandul tak omong sik. Ngene Kang Gareng. Kepiye Bagong? Aku yo ngene-ngene lah yo Kang Gareng. Yo cinta tanah air. Yo koyo diomongke Pak Gundul iki mau. Aku yo mengenang jasa-jasa para pahlawan yang memperjuangkan negara kesatuan Republik Indonesia. Piye kepiye tetep awake dhewe iki tanpa anane pahlawan ya isih dijajah ngono. Ya ngono. Ya ngono piye Gong? Ya ngono lho Dul. Sik. Bagong, dalem kok Gareng.